kangge Subhanahu wis opawahan. Kuwi kangge panjenengan Bapak Tresna Sumarto tanggal satu. Derek kuwi nampak wonten sakjroning barisanipun pinanjen putri. Kangge bareng ketanggo pati model baru kangge Srono pamekaran kau panjenengan. Sedaya untuk nalo nampak kami singal kangge seluruh saat sembuh kasukomiku amin dunia ingin suringan menyanyi kembali bersama panggilan ingin cintiku indah ini mungkin salah biasa kita pakai seseorang kamar kolak rukunan kamar kolak Ulo kami semua kami